RW 7 Selo Gendoko. Fituri Santri Boy Audio. Support Tim Kulon Bersatu. Opo kesel besok ora kuat ameh diseleki opo ameh dilanjut ameh leren sing opo ameh moyo gawean kuwi pancen ngrejekine tapi awakmu kuwi sing kudu dadi pondasi nek kowe nganti loro sing ameh dadi rejeki iki sapa wis ta menang wae Gusti wis nyebake. Sing kudu dadi pondasi nek kowe nganti loro sing ame kene rejeki iki sapa wis ta menang wae Gusti wis nyebake. Thank you.
Orang senang.